Berarti cedekane gosong ya. Bu, salon es timur. Karya iki sing rono ra lokasi ning daerah rono. Operator termlete ya ta. Nyeting lho kaya ngono lho modele. Golekne cangkok kaya masuk. Ora ngerti dinteni gopur render panasen ngono kaya serang reken pokoke. Nampar sikil ya ta. Hi. Operatormu modele ta. Nyetinge lho. Napa ni? Okay. Nanti ciri an SR naik. Modelnya iki lho operator mlowete. Eh, lu enak bener lu, nyantai lu. Kayak di pantai lu. Kira-kira ditekan ning dhuwur piye iki? Oh. Pantai nang iki. Yo. Wes, kono wes. Iki muni sing siji, Por. Burung, kono pores makan apa yuk? Burung. Itu leh, balik. Balik dulu, yuk. Balik ke Nevi. Sik. Makan pe habis dile.
padahal enak tulisannya kebalik ngono lho. Sik di terus nih ya. Iki kuwi apa, Bang? Middle. Wes. Stop. Sinyale rametu do ndul do. Wes. Wes, apa? Hah? Mainnya 20.000, Lur. Wis suwi iki. Ya. Tambah sisi sensor iki njaluk mancing sik, mateni to. Heeh. Iku sinyale ra gelem mlebu. Heeh. Iki tas koper kerane. Iki pen. Salon jan mbruane lho MH. Iya to MH. AHD, AHD. AHD. Sekono MH koyo aneh. Heeh. Ngomong aneh sing arep ngaji ya ini wis meruput ya. Oh,
Main berang ibu gini cilik-cilikan mas tuh. Cilikan monitoran ya. Piro? Patah. Yo. Ayo makanya. Sebelum kau permen jutaan party ci kolori ha lo ci kita jelaskan dikit lho ini. Rp4.800 sih kontrol sepil tembakan penonton, tembakan jamaah. Oke. Ini tahu 3 hari. Untuk OT 20.000 memakai XTA. Ning pati iki arek gowo. Berarti duwemu, kowe mamang ewe arek. BBEK 4800 yang ini yang channel 878 ini SR-an depan panggung samping panggung ini lur. Samping panggung ini. Terus sebelah kanan kiri ini lima nama tiga Nexo sebelakangnya Sandville, belakangnya SR-an. Wali aha lauci cingi cipuan lo i aha lauci